Sedulur, istilah indigo, madene ngerti to, sedulurku kabeh masalah istilah indigo. Cerita iki kiriman saka nggone Mbak Hani. Mbak Hani kuwi mau bojone Mas Dodo Trombon. Dekne Mbak Hani kuwi mau karo kanca-kancane tuku bakso. Awan lho iki kejadiane. Orang bengi kan horor banget to. Awan. Mbak Hani karo kanca-kancane iki jajan bakso. Wong telu. Lah salah sijine kancane Mbak Hani mau ya ki mau jare ndrian istilah indigo mau. Kancane Mbak Hani ki mau kancane do mulai menikmati malah mung nduk mentul. Wow. Dari sing didelok iki mau begitu main bakso langsung metu kebuli wis wujude wong ndase gede ireng mirip Pak Temolorot ngono kuwi. Ning kuwi dadi anu to perhatian istilahnya pembeli-pembelian itu ndelok kancane Mbak Ani kuwi mau. Apa to? Mbak Ani nyedak konsen mah dirangkul terus mundur. Mbak Ani bisi wis kok pangan bakso mau durung nak tak pangan wis malah ora karuan aku tak pangan ora karuan.